bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namun nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Truk. Lho, tenane, tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Truk? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah kedumelan cangkeme gewis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe, Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tau weruh ana Baladewa mbingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongake ganti. Nggih, wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tanja e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki nanentra mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iya kok ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lah iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata imbang iki padha-padha. Nata mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati. Modar we.
Tandyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa Kambaung Kesra Katiti merut layut sagung praratu Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka tadah wadana ngantos kula mboten saged amam bagi keparking Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu nguja dhateng mubal babaling dedukan Satema Petruk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Yai kula nyuwun pamunten. Ngantun mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lumadining lelampahan ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab inggih Yayi namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula pangandika Paduka ingkang kados pundi Yayi jagat menika dadosa paseksen menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kantong bolong Yayi. Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdagara reka giri-giri Koko Prabu pangandika Paduka menika saestu menapa wonten jamak limaripun menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun kanthi sanget Paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura nggih kula nyuwun pamit lho si Adiar tindak menyang endi kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang tumunten kula ngunduraken pusaka sinambi angampiri Paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura ngono Kresna inggih ning aja goro ya Yai Prabu mboten Koko Prabu kula nyuwun pamit yo sing ati-ati Yayi tumunten mati maringaken lan kula nyuwun pamit Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Hyang Jimat kelima Sada Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta Setyaki wonten timbalan lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang nanging iki kok kaya ora sabat sabene kok pating cilinguk
Werkudara sajake ora kuwawa. Adu tumandenging netra kelawan pun Kakang Arjuna mung tumungkul Yai Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana Praja Ngamarta. Siadi rawuh maneh malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja. Malah pun Kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen wis rampung gone nambak rengkaning praja, Siadi bakal nganti kelawan pun Kakang. Lah kok malah Siadi tekan rawuh ning papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Yo, Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku. Wonten menapa? Iki ana Surya kembar. Ingkang mojokake lawan Nating Ndarawati. Perkudara. Nggih. Sing gedhe pangapuranipun Kakang ora ndang lawan Siadi. Yai Aji, kula wonten paring ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndang lawan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun Kakang ora bakal percaya, nanging yen Siadi pun Kakang kumandel. Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun Kakang ing kono ana Siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kalawan urupe. Marata coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nginten babar pisan. Bila negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Siadi wis mireng to. Dudu caping pun Kakang nang ature Adi Mulanang Madukara. Dadi ora pun Kakang bakal golek utawa pun Kakang ora bakal gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndarawati. Werkudara. Arep dikaya ngapa? Werkudara ndere wong utuh apa anane? Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe balining pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ana negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Mula nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisen-isenke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Siadi, sing ngajak Siadi. Ora iso gawe padang ora sudi ngadang taruna karo kowe Kresna. Arjuna wonten paring kadhawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lelakon iki kudu ndak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lelakon kuwi adile mung dilakoni. Kasinggihan mekaten. Kepareng paduka, ayo budal ning Karang Kadempel. Sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi ngguyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih.
Nyun mangapura marang Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh tak tinggal yo. Nggih, wis laken dawuh. Mati aku. Prabu ndak sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan manah Pandhawa Raden Janaka isa menang apa kalah Premban kekuatanipun pustaka Jamus Limasada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe Satriya bagus Pendhita tuwa dewa kaana kowe sing nyolong pustaka Jamus Limasada ora bakal tak selaki Raden ora mbok balekke tak nggo gatheng siramu mati dening aku kowe Kasinggihan Koko Prabu. Kowe kok tiba saka Dirgantara? Sampun pinanggih kaliyan Ingkang Nyidra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe kalah. Kawon, adhiku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yen to Siadi kalah. Koko Prabu pirsa menapa? Nadaning sesi ning kerdening panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salamba. Arjuna wonten dawuh, menungsa diwenangake mbudidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi? Melu apa Kakang? Suli kandha ing ajeng Jarios ki lora Petruk Kantong Bala ingkang kenging Kyai Nenggala Kendhang Kapracondhang Kontal Kaprabal dawah wonten satengahing ngono ki lora Petruk Kantong Bala Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen.
Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar, kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nendi? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petruk. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Wah, bapak. Pun kula tak malik ya. Iya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekat-ceket kurang 10 menit. Iya, Petruk. Kowe kok malah dadi lopes. Pun saentene wayang. Iya. Nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame? Oh nggih. Pripun niku? Wah dadak nyewa sound system. Ora. Tapa ngrame ora grombyang. Tapa ngrawe tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petruk. Kula nganggo jeneng sapa? Sakarepmu, Petruk. Oh. Wah. Arjuna wonten dawuh, iki ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning rak nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh, dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskitheng. Esti. Ya. Nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungon aku. Aku ndhe mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Neng kono Patenana. Sendika ngestakaken dawuh. Iki Bambang Pengeluaran. Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Arep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini Denggol Mamo. Syukur Petruk, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajang kakrokane.
Kaya Apollo. Bareng kon tempat sit tuar. Ngontut kok iso mlayokke awak ya. Edan rasa mare terus sinane mar. Iki sapa wong kok nggobek-nggobek? Iki sapa dewa kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Oi. Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Piyai sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele-te. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsumu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit, Kakang. Lho, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi-wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagat mungup sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng sorot